Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain wa nafa'ana bi ulumil musannifi fid dharain amin. Nerusaken zende wingi wa'lam annahu ma damat alaka himmatun. Walam lan bijeng ngerso sira annahu sak temene kelakuan. Madamat selagine tetep laka keduwene sira himmatun napa cita-cita. Wa iradatun lan kekarepan. Wa anta hale utawi sira iku bantu iku ing dalam sabadene aibatul kasfi. Tegese sabadene kebuka. Fitoriki ing dalam berjalan. Lam tasil tegese ora tumeka sapa sira. Dene wong nambah dalane Allah, mungkin melu toreko, mungkin melu guru mursid, mungkin tirakat pirang-pirang tahun kebuka karo Allah, dibuka badal kasbu mau. Badal kasbi kebuka karo Allah, diwehi mukasyafah karo Allah, roh barang-barang gaib utawa roh sesuatu sing apa jenenge iku bangsa gaib utawa sesuatu sing bangsa dhahir makunat maksudnya ya ngakoni toreko saka keterangan dewingi dadi rezekine iku kadang tidak diduga-duga cara ora umume cara wong kadang jadi dibuka kabeh, dibuka bangsa dhahire ya bangsa batine pokoknya. Ya dadi antarane salah satu kuwi lah dibuka karo Allah. Tetapi adamat laka himmatun wa iradatun. Tetapi nduk atimu, nduk rohanimu kok isih duweni cita-cita. Dibuka iku lho. Dibuka karo Allah rohanimu utawa batinmu. Bari dibuka kok awamu jeroane atimu kok isih duweni cita-cita, isih duweni kekarepan. Karepane iku ora seliyane Allah. Lam tasil iku ndudono nek awakmu wasine durung tutuk. Durung tutuk makrifat. Nek mukasyafah tok iku ciri-cirine. Dadi wong nek wis tumeka ring Allah, maksudnya wis makrifat ring Allah berarti cita-cita iku ora duwe biasane. Cita-cita pengen ngene, pengen dadi apa niku ora duwe wong wis makrifat. Dadi beda karo sing durung makrifat mau. Dadi cita-cita kekarepan iku sih banyak di dalam hati. Kuwi umume wong sing durung tutup utawa durung usul, durung makrifat ring Allah. Dan nek nduk atimu kok isih duweni ngono kuwi dudono nek awak dhewe kuwi durung tutup. Lah kudune kepiye? Ya tetep berjalan. Nah, ciri-cirinya gampang mau. Di hatimu kok masih punya cita-cita, punya kekarepan. Balene iku berarti durung makrifat ring Allah. Wong nek makrifat ring Allah iku cita-citane kekarepane iku mesti sendekno Allah kabeh ben terserah Allah. Falau faniat mongko lamun sirna anhuma sapa sira. Falau faniat mongko lamun sirna sapa sira. Anhuma saking himmah lan iradah mau. Lawasol ta mongko yaktine tetemu sapa sira. Dene awakmu kok sirna maksude wis ora duweni cita-cita, ora duweni kekarepan. Berarti dibuka terus mungkin diunggah neh karo Allah. Bermukasyafah diunggah neh karo Allah makome. Lebar diunggah neh kuwi kok ora duweni kekarepan. Ada kekarepan sirna. Wis aku nggone Allah